Jenang kula mesti legi Bu ya. Lali aja lali ali ali niki sule kula aja dianggap sepele kula mboten melu amung ati tansah nggo ndeli yen dadi lara gala tebirinten dalu ketok ketok anak yolo hanti hanti besok apa bakal bali yen bali bejo kula niki diterusno apa Bu nggih monggo menawa monggo iki kabeh arep peloke enten to ora gampang dadi wong manis yen to amung lamun bate alung prasasa suci tanggung si domoki Pur semeten mawon kula
rame-rame pasar ngeplak wanci sore suk-sukan wong blonjolan wong klinciran kondang kandung tok etok ke sandung-sandung tetine pancen seneng karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayu batobat jo sembrono wong aku wis kadung tresno kliak-kliak wong mlaku ning pasar ngemplak rame pasar ngemplak wanci sore susuat wong blonjolan wong klinceran kondang kandung toetok ke sandung-sandung batine pancen seneng karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayu batobat jo sembrono wong aku wis kadung tresno kliak-kliak wong mlaku ning pasar ngemplak bersama Sarwa Maduk diabadikan video syuting Randy Profesional dikumandangkan sound system DMS Mijo saking latah Trenggalek. Sasa turun hati.